lagi ke taman asmara. Pantes tak bisa lali esok awan bengi dan sabeda hati. Mix ireng tambahi mas. Saben wayah lingsir wengi pripati iki ora bisa turu. Tansah kelingan sliramu wong ayu kan dadi pepujangku. Ngom rasane hatiku sarep sambat nanging karo sapa. Nyatane ora kuat nyesake hatiku kang saya nangsa. Wis tak lali-lali malah saya kelingan nganti tengah besok kapan aku mendap ora bisa turu. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara. Prasasa ora bisa lali esok awan bengi kada sabeda hati. Seru pisan. Ya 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 ya. WKD. Ngono lho. Nggih. Nah niki Pak Mono mriki riyen Pak Mono. Perkenalan dulu. Niki saking pundi terus niki acaranipun napa kali niki kok cewek-cewek niku pripun to ceritane? Monggo Pak Mono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rodi tes riyen Pak Mono. Nyuwun pangapunten dumateng masyarakat wonten ing dusun Gejayan ingkang sampun kersa nimbali tiyang kawula sarencang anggenipun derek mangayu bagyo anggenipun dusun Gejayan nggadahi hajat perti dusun utawi recepan. Nggih. Mugi-mugi mawon sak bibaripun perti dusun langkung sae tinimbang wingi. Amin. Dadosa dusun ingkang barokahi dumateng masyarakatipun. Amin. Mugi-mugi masyarakat wonten ing dusun Jayan khususipun padepokan warga budaya pinaringan bagas waras sehat selamat. Amin. Pinaringono rezeki ingkang kathah melimpah. Amin. Mangke saged kula didumi malih. Nggih. Didumi napa?
Didumi napa? Didumi penghasilanipun. Amin. Pak Mono niki saking pundi to kok wonten Dipun ibu-ibu? tepangaken kula etok-etoke muni dadi pengarepe kesenian topeng ireng gagak ngampar saking dusun Bandung, Desa Paten, kecamatanipun Dukun. ngapunten nggih Mbak, dukun. Nggih. Jane wingi sonten ajeng kula komen ning nggih, ngapunten. Saking Dewe mau pripun to Pak Mono? Nggih. Mau pripun mau? Mau malah grewu sawangan ngoten nggih. gagak ngampar saking desa kecamatan Sawangan. Waduh. Aku ki kaya arek Salah emosi niku. kok. Aku ki turu nang omah. Ah nggih, kudune sabar ngoten niku Pak Nggih, Mono. nggih, nggih. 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 Nika dipun tepangaken nggih Bu. Menika kadose kok nyambut damelipun ambak sak menika niku jogete namung montolan. Menika nyambut damel wonten ing Bang. Sing pundi sik saking Bang niki? Niki sedaya Sedanten. Nggih. Beda. Bang sampah desa. Wah. Nggih. Ayo ning sawah ngono kok. Nggih. Kadose kula kok nawang mangkaten monggo dipun terasaken timbang gedarung-darung. Nggih. Nggih. Nggih, monggo. Monggo. Siapkan Pak Mono. Nggih. Semua siap, Dek? Yo. Aku di montolan sak susure. Ibu nggih. Nggih, Ibu. Ibu. Masa Nggih, Ibu. sore bapak. Aku di monolan sasore ibu ojo ketolakan. Aku di monolan sasore ibu ojo ketolakan. Pisankas Pak iki. Oke, nek wonten nggih mboten napa-napa Pak Mono. Enak mlaku rumiyin. Iya. Dolce. Yo, monggo Pak Mono. Waduh, suara mentol ra penak iki piye? Aku kok teko dijujur ngoten iki. Monggo Mas Indri.
ngawur le nyempreti ngawur wae Pak Mono iki. Piye to kuwi? Monggo sanjang napa malih Pak Mono? Sambutan-sambutan apa pripun? Napa pun kesel niki? Gede-gede terus niku pripun? Lanjut mawon. Oh nggih. Wajib pengenalan dan nurung ilmu. Wajib pengenalan dan nurung ilmu. Aja lihat bodoh. Aja lihat siti-siti ya iki kepiye? Nanggung ya. Nah iki sultanan iki Pak Mono. Pripun iki? Beda ge kabeh ya. Nggih. Oke, ngoten mawon. Sithik nih ramarem no, Pak. Nggih. Niki muterin mawon gambar pemanasan. Hadap-hadapan malih. Apa? Hadap kiri kanan gerak. Ngoten Pak Mono. Yo. Di zaman berjuang kehidupan Sempret wae kok gaya kok mah disemprat-sempret wae Pak Mono lagi. Manut ketuane, Mas. Manut ketuane lah. Manut ketuane wae. Monggo arep pripun? Wonten ing dalu menika tiyang kawula sak rencang dipun bantu kalian para YouTuber.
YouTuber ingkang saged mengedaraken kesaenan kula syukur. Nggih. Oh iya, Nggih to. teko nggih. Disebutke napa mawon niku? Sepenting mangke jenengan saged buka YouTube wonten ing griya niku channelnya pun wonten kiyambak-kiyambak. Nek arep goleki meni pripun? Teko YouTube channel ngoten. Aduh. Kira kleru tapi Mas. Se tak omongi. Mangke nek ajeng nonton teng griya, tulisane gagak ngampar live malam ini ngoten napa pripun? Mang madosi wonten ing sanggar. Mbak, Lah wi tak ora ngerti meneh. Mbak, sanggar apa? Oh. Mang padosi wonten ing Padepokan Warga Budaya. Ngoten niku. Nggih. Gejayan Pakis Banyu Siti. Gejayan channel nonton. Nggih. Gejayan channel kinternya nonton. Nggih. Niku kok wingi suwan wonten ing rompok kula Mas ning aku meng nyambat ngoten. Sok nak misale nggonmu ki duwe gawe ayo teko gentenan mbat sambatan ngoten. Nggih teko siap kula ngoten. Oh, konone mung siap ora siap kok Nggih, gak nggih. ngampar niku. Nggih. Arep tekan ngendi wae tetep siap. Lan ora menika siap. dipun bantu para musik-musik menika saking vokal kowe rimba apa? Apa kuwi? Gagak rimba. Ah, yo terus ke yo. Ha niki ajeng napa riyen, Pak Wono? Ajeng napa riyen? Ya Irfani, ya Irfani. Mandrek, apal ora ada niki? Ya Irfani, monggo apal. Oke. Ya ngono kuwi Mas, saking tertipe latihan dadine ya. Nggih. Makirin. Sing buka kitab suci ya. Yang Ekvan di ronce kembang wangi umpan berpikiran oncom sirah megas teras di korong pikiran Monggo tindak ingkang sekeca ingkang minoi alam donya kuwi antar koso. Yang Ekvan di ronce kembang wangi umpan berpikiran oncom sirah megas teras di korong Monggo tindak ingkang sekeca urip sirahe alam donya kuwi ora kena longso. Nggih, niku pripun Pak Monal? Sepi rasane untuk biyen muncul dek Anggo terus
Langat terus eling kancane. Zaman semangat yang telah terame-rame, dunia berubah kesana hati. Mas kenal hati ali-ali. Pak, Jan